Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Kasiono Borobudur, channel Pak Kasiono iki. Lagi ndelok arep tuku bonsai Pak. Ndelok-ndelok nek sing cocok dituku Pak. Iya. Kepengin sing model sancang iku. Model sancang seneng. Seneng sancang. Nek serut seneng ra serut. Ya seneng wae, sing penting sing blenduk-blenduk kuwi. Seneng sing blenduk-blenduk. Risisir seneng. Pesisir. Ning dhuwur Bukit Menoreh jarine akeh Pak ning. Akeh. Ada. Akeh. Senenge sing model kok ngopo Pak? Jajal ditunjuk Pak. Nek jenengan sing kok ngopo? Model piye? Kayune sing gedhe. Kayune sing gedhe, sing ngisor. Dadi Sing karakter-karakter ngene iki ra seneng sing ngene iki. sing model ngene iki. Oh, sing ngisor gedhe. Isor gondongklak kuwi gedhe kuwi. Oh, domblake sing gedhe. Sing ngono kuwi ta. Ketok. Ngono to. Keker ya, Pak. Ketok wis lawas ngono. Selawas ya. Contohnya iki Kelihatannya 25 tahun kok kepriye ngono. kaya wit tuwek nih maksudnya. Heeh. Terutama ini muntir-muntir. Muntur-muntur apik ya, Pak. Apik. Niki nganu lho, Pak, serut lho, Pak. Serut sakmono kuwi umure ya wis puluhan tahun ya mungkin ya, Pak. 15 tahun kan. Ono. Iya, 15 tahun. 15 tahunan ya sakmono ya. Prosesnya suwe 15 tahun. muntir-muntir. Ini apa ini? Sancang juga. Sancang. Ono kuwi. Mbiyen nom-nomanmu ya seneng bonsai ra, Pak? Apa seneng wete? Meduki tapi kan urung iso le bentuk ngono lho. Senenge wetelo. Yo. Wis serut kuwi. Serut. Mbiyen sancang ngurung ngono ya. Anane serut terus sisir. Sancang model keri iki. Waru ki ya model keri. Anane dhisik kan tetep waru lengis. Waru lengis ini. Waru Jawa iki to. Waru Jawa. Waru doyong. Kayak sepil kayak. Lah kuwi kan serut ke domplake gede. Endi serut? Endi to? Kok sancang. Sancang. Iki sancang. Oh, sancang juga. Sancang. Yang ini maksudnya. Sancang. Oh, sancang juga. Kuwi sing serut-serut iki, Cik. Kuwi ini. kuwi serut, heeh. Iki serut, risisir. Iki risisir. Nah, iki Ya, apik iki. risisir, heeh. Apik iki karakter. Ini ketok wis tuwa banget wite. Heeh. Nah, iki risisir. Mar. Risisire iki ora ganti pot. Keramik iki apik iki wisan iki. Ayo ki. Iki mung sedelone iki kan Garek daunnya ngrapet iki, Pak. rimbun. Garek ngrapet ke ranting ya. Dari Iki apik iki. tumbuh tunas. Apik juga. Risisire iki lho. Ini nggone Mas Ari klasik Mas. Tempatnya ning Borobudur. Tok Songo Borobudur kan Mas Ari klasik. Trainer bonsai ya Pak ya. Heeh. Mbiyen sing marai sapa ya Pak ya kok bisa. Biyen sekolah nang ngendi aku yang ngono. Iya. Mas Nanang kan ya apik. Mas Gede. sing biyen wis tau nonton rene ya. Kayak rikala wengi. Wengi rono ya. Wes video pendek-pendek wae Pak. Wes penutupan Pak. Ya, Cukup sekian terus muni. cukup sekian. Salam. Wassalamualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.